Dalam. Niku ya ora parung to. Lah, oh sakjane kejatuhan tapi jenengan menghindar. Iya. Terus yang pas kejatuhan ada enggak? Enggak ada. Di belakang. Oh, di belakang. Ya wis enggak apa-apa wis. Kan tapi jenengan termasuk yang di lokasi situ. Iya. Jenengan taunya ada seng yang jatuh? Ada angin wes. Heeh, ada angin wes terus? Korek terus. Itunya jatuh. Terus jenengan menghindari pripun menghindari? Adalah istimewa. Selain dua surat muawwidzatain enggak ada kejadian turun wahyu Al-Qur'an dua surat sekaligus. Walaupun itu surat pendek Al-Kautsar, Al-Asr, itu ya satu surat. Niki langsung dua surat. Terus malaikat Jibril ndawuhi Kanjeng Nabi, panjenengan waosaken ayat-ayat wonten ing kalih surat menika Kanjeng Nabi, mangke taline mesti udar. Surat Muawwidzatain itu jumlahnya 11 ayat. Al-Falaq 6 ayat, An-Nas 5 ayat. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Al-Falaq 5 ayat, An-Nas 6 ayat. Yo diitung timbang keliru wek. Al-Falaq 5 ayat, An-Nas 6 ayat, jumlahnya 11 ayat sama persis dengan jumlah tali ikatan pada benda sihir tadi. Langsung diwaos sampai Kanjeng Nabi, setiap dibacakan satu ayat taline ucul siji. Saben diwaoske sak ayat taline udar siji. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq. Tar. Taline udar. Lho tari udar masa kok crut. Kuwi kok bojomu kuwi crut. Min syarri ma khalaq. Udar taline. Wa min syarri ghasiqin idza waqab. Ta. 11 ayat dibaca, 11 tali ikatan sihir lepas semua. Langsung Kanjeng Nabi sehat. Nah, sejak peristiwa itu Bapak Ibu para jamaah, setiap mau tidur Rasulullah enggak pernah lupa istiqomah beliau membaca surat Muawwidzatain sebagai perlindungan. Kanjeng Nabi yang badhe sare niku maca surat Muawwidzatain mesti niku kul a'udzu birabbil falaq alaih kul a'udzu birabbin nas. Terus ditiupkan ke kedua telapak tangan beliau. Kemudian diusap-usapkan ke sekujur tubuh. Lah niku nggih diijazahne kangge sedaya umate kanggo perlindungan. Tolak sihir, tolak santet, tolak jengges, tolak tenung, tolak serangan-serangan jahat. Panjenengan yen badhe sare maos kul a'udzu birabbil falaq dan kul a'udzu birabbin nas, kemudian ditiupkan ke kedua telapak tangan, terus diusap-usapke ten sekujur awak. Aman panjenengan. Lho Kanjeng Nabi maos niku terus semenjak peristiwa tadi. Ora usah moro dukun tentek gula. Mending gulone waneh ke kiai. Halo? Dilanjutkan apa mboten? Oke, saniki nggih. Kanjeng Nabi niku manusia, tapi tidak seperti umumnya manusia karena beliau istimewa. Sebagai manusia, Rasulullah ya berkeringat kados panjenengan, keringeten ning beda keringete Kanjeng Nabi wangi, harum mewangi. Gue rebutan keringete Kanjeng Nabi, padahal zaman semonten belum ada parfum. Keringete Kanjeng Nabi wangi. Sampeyan yo keringeten, neng keringetmu super kecut. Kecute nganti 27 derajat kaya fadilahe salat jamaah. Wong keringetmu kena nggo tambahan bumbu sayur asem. Loh, sebagai manusia Rasulullah ya maaf kencing. Kanjeng Nabi nggih kenceng. Sami kaya wong cepoga yo nguyuh. Ning beda. Kencingnya Rasulullah sama sekali enggak berbau. Mboten wonten ambetipun. Begitu keluar langsung lenyap ditelan alam. Tidak ada bekasnya. Nek uyuhe wong cepoga
Masya Allah, pesinge fiddini wa dunya wal akhirah. Gek muntuk-muntuk ngono kae bekase. Apa maneh wong wedok wis lungguh ndoprok. Yes. Bar kuwi sik ana seruwitane kok. Kuwi. Sapa ngomong pengalaman kuwi? Lho nek wong lanang kan mek cur keracak-keracak wis. Wong wedok kan yes. Kuwi muntuk-muntuk ngono kae. Lho, memang uyuhe wong lanang karo wong wedok kuwi beda. Luweh pesing uyuhe wong wedok. Wis bandingke wis. Wong lanang karo wong wedok ki ya luweh nguyuan wong wedok. Suwengi wong lanang ping pindho, wong wedok iso ping 6. Lho memang dibikin begitu sama Allah, biar istri bangun duluan ngebangunin suami untuk qiyamul lail. Makane lek wulan Ramadan kae sing tangi masak persiapan sahur ora wong lanang, wong wedok sik, nggih Bu nggih. Mergo wong wedok ki nguyuan. Iki wae ana sing ngempet kuwi. Halo? Sebagai manusia Rasulullah juga berludah. Kanjeng Nabi nggih kagungan idu padha karo wong cepoga, ning idune beda. Idune Kanjeng Nabi obat. Idumu tobat. Ingat enggak peristiwa hijrah? Rasulullah didampingi sahabat karib beliau Sayyidina Abu Bakar Siddiq, dikejar-kejar orang kafir mau dibunuh. Sembunyi Kanjeng Nabi kali Sayyidina Abu Bakar Siddiq di dalam goa. Goa dibersihkan untuk sembunyi Rasulullah kali Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Saking capeknya Kanjeng Nabi tertidur di pangkuan Abu Bakar Siddiq. Ibu bapak, ada dua sahabat yang sangat beruntung, pangkuannya pernah dijadikan bantal kepala Rasulullah waktu tidur. Satu Sayyidina Abu Bakar, dua Sayyidina Ali. Saking capeknya Rasulullah tertidur di dalam goa di pangkuan Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar Siddiq senden bersandar ke dinding goa. Karena Kanjeng Nabi sare, Abu Bakar Siddiq enggak berani gerak sedikit pun, takut mengganggu tidurnya Rasulullah. Ini loh sikap santri kepada kiai, murid kepada gurunya. Enggak mau ganggu. Tengah-tengah Rasulullah tidur itu tiba-tiba dari salah satu lubang yang ada di dinding goa itu kok ada kepala ular yang bermuntup-muntup. Berbetunduk itu. Apa? Ya pokoknya kuwi bahasa Indonesianya kepala ular yang bermuntup-muntup. Lah ini Abu Bakar Siddiq saking takzimnya kepada Rasulullah enggak mau gerak, enggak mau ganggu tidurnya Rasulullah. Diem enggak bergerak. Tapi mikir enggak bahaya ta. Iki nanti kalau sampai ular keluar gigit Rasulullah, melukai dan mencelakai Rasulullah. Di sisi lain enggak berani ganggu tidurnya Rasulullah. Iki nek cara wong cepoga, ula tangi, ula mesti ngono. Ora peduli gurune. Nek iso malah gurune ditinggal melayu. Apa yang dilakukan Abu Bakar Siddiq secara refleks? Lubang yang ada kepala ular muntup-muntup di dinding gua tadi langsung ditutup pakai tangan beliau. Plek. Namanya ular pengen keluar lubangnya ditutup. Ya nyokot ulone. Cecet. Langsung bengkak, racun menjalar. Hitam kebiru-biruan. Tangan Abu Bakar Siddiq menahan sakit yang luar biasa. Loro sangat. Soale sing nyokot ki ulone gedhe, Bu. Ula Arab. Nek ula cepoga kan cilik ungkil-ungkil ngono. Iki. Ula Arab kok gedhe. Ya Allah. Ya beda ula Jawa karo ula Arab ki beda. Wes. Abu Bakar Siddiq gemeter, keringat bercucuran. Nah keringatnya Abu Bakar Siddiq ini kuenten sing netes ke wajah Rasulullah.
Terbangunlah Rasulullah, kaget. Dipandangnya sahabat terdekat tercintanya itu pucat gemeteran. Ditanya, kamu kenapa? Enggak apa-apa. Gak ngaku si anak Abu Bakar Siddiq. Kamu takut? Enggak. Kamu berat ninggalin keluarga? Enggak. Kamu berat ninggalin Mekah? Enggak. Kamu sakit? Enggak. Kok pucat akhirnya ngaku? Iki lho cokotula. Dipegang tangannya Abu Bakar Siddiq terus diludahi sama Rasulullah, didoni. Lek ngidoni ngene, maju siji nggo praktek. Cuh. Langsung sembuh. Enggak ada bekasnya sama sekali. Jadi ludahe Kanjeng Nabi niku obat. Lene idumu salah ndeleh dawa urusane. Nggih mboten cobi sampean ngidu nang ngarepe Kapolsek. Ayo ngidu nang ngarepe Kapolsek, ayo pecah ndasmu. Lho idune kula sampean salah ndeleh iso dawa urusane. Sampean ora ngerti tepak mlaku, padahal ora ngerti. Teko sanding sampean ana wong liwat banter, sampean ngidu, ge idu gedhe. Terus plek nang raine, ayo iso musuhan nganti tekan pitung turunan kok gara-gara salah ndeleh idu. Ngene apa mboten? Apa mana wong cepogo gek wong misale temperamen nesuan. Jangankan diidoni. Ana wong nglirik kadang iso nesu-nesu kok. Sisipan simpangan karo wong nang wong nglirik iso nesu-nesu. Ngopo nglirak-nglirik nantang ya culek matamu ya. Apa? Padahal sing lirik asli wonge kero. Wong kero ki nglirik orang lirik yang ngene-ngene to. Sapa ngomong persis mau? Lah iki lho piye maksude jenengan mboten kepanasan? Astagfirullahalazim. Jenengan mboten payah? Panas loh Bu. Panas pun terasa indah karena ketemu sama idola. Makasih. Gini dengan insya Allah ganjarannya tambah. Soalnya mau berkejeretan tenda. Ya Allah ya Karim. Panitia aku kapan-kapan hati-hati toh. Saiki lho wis ora usum, tenda sing nganggo seng ngono ku wis ora usum wisan. Ora usum, soalnya itu ya bahaya. Saiki wis ora usum ngono kok jaya dipasang wae. Ya nganggo iki yo ya seng pisan iki dhuwur. Hah? Mboten to? Lah wayahe kaya iki. Wayahe saiki iku ya Allah ku zaman purba wisan kuwi. Apa sarung mangga? Engko sik ngaji urung rampung kok ya. Niku wae dikritiki wong-wong lho Bu, ya saiki lek ngaji waktune nggo cengengesan karo bocah cilik-cilik jere, karo jamaah. Nek ngaji ambek dodolan sarung jere. Sambletate lambemu. Lho karena dia ngelihatnya hanya cuplikan video yang lewat di TikTok, lewat di beranda HP-nya. Karena kan selalu FYP. Lah dia ngelihatnya hanya cuplikan videonya itu, enggak nonton video fullnya. Tonton video fullnya dulu baru komen. Saya interaksi dengan jamaah termasuk bagi-bagi sarung, interaksi karo anak-anak kecil itu setelah ceramah lebih dari 1 jam. Lah dia enggak tahu video fullnya ngoceh. Bentar azan, nggih.
Iki niat balang jumroh, balang setan. Salam Taiwan, salam Hospital. Allahumma sholli ala Muhammad. Dilanjut napa langsung donga? Mboten napa-napa nggih panas nggih. Nggih, ya Allah, mugi-mugi Allah ridha. Mugi-mugi ini nambahi cintane Rasulullah dateng kula njenengan. Es sebagai manusia, Kanjeng Nabi niku dadi conto. Mula nggih nate kalih Gusti Allah didamel sholat subuh kawanan niku nate. Iki dalile kiai-kiai iki. Lho apa Kanjeng Nabi nate sholat subuh kesiangan? Nate. Niku critane ngeten. Habis perang dalam perjalanan pulang, wuh capek saking capeknya, jalan kaki Rasulullah kalih para sahabat sing derek perang niku. Udah lewat tengah malam, capek banget. Kira-kira nek cara mriki sakniki nggih jam 3. Kanjeng Nabi ngajak istirahat. Sahabat-sahabat nggih manut wong sing ngajak Kanjeng Nabi. Wis saking capeknya Rasulullah berdiri tahta syajarati syaukah, di bawah pohon berduri. Ngoten niku saking capeknya Rasulullah sare niku kalih jumeneng. Sare kalih jumeneng. Ini kalau di dunia militer mang tangletke Pak Kapolsek. Wae polisi tentara iku kudu iso, turu karo ngadeg iku kudu iso. Harus bisa. Sahabat-sahabat melihat Rasulullah saking capeknya tidur sambil berdiri tidak mentala. Ora mentolo kuwi lho. Nah, tidak mentala. Lah apa bahasa Indonesia nih? Tidak tega kuwi ora tega. Sing tak tekokke iki ora mentolo, bahasa Indonesianya apa? Tidak rela kuwi ora lilo. Tidak apa? Ya tidak mentala.
Pokoknya orang kabeh basa Jawa kena di bahasa Indonesia ke. Wes ngono ae. Aku golekino kamus ora nemokke kok. Tidak mentala wes. Loh. Tidak rela kuwi ora lilo. Ngeyel. Tidak tega kuwi ora tega. Apa ya? Wong tidak mentolo kok. Lha ora tegel ki ya tidak tega itu mau. Piye to ya? Tidak mentala. Wek ora kabeh basa Jawa kena dibasakno Indonesia. Menek iki basa Jawane memanjat, kabeh setuju. Tapi lek menek celingkrik-celingkrik, ayo piye? Wek arep memanjat bercelingkrik-bercelingkrik. Ayo. Nguyuh basa Indonesiane kencing, kabeh ngerti. Saiki lek nguyuh anyang-anyangen, ayo piye? Mosok kencing makcrut-makcrut ngono. Mbeki kok bantah ae. Ora usah bantah, aku wis bingung ngene iki. Sahabat mboten tegel. Terus sahabat Bilal matur, Kanjeng Nabi, monggo panjenengan rebahan, monggo panjenengan sare. Kula mawon sing jaga. Gek sahabat-sahabat sedaya niki jenengan aturi istirahat sare. Saya yang berjaga. Saya yang jadi jaminan nanti, saya yang berjaga. Nah, Kanjeng Nabi pitados. Soale Bilal niku mantan budak, hidupnya penuh dengan penderitaan, siap dan kulino. Di kalangan sahabat, Bilal itu terkenal paling kuat melek. 7 hari 7 malam gak tidur itu Bilal kuat. Apalagi Bilal nekes niat melek, ora bakal turu. Terkenal. Terus Kanjeng Nabi dawuh, apa kowe ora kesel? Mboten Kanjeng Nabi, saya janji saya yang berjaga. Panjenengan monggo sare, sahabat-sahabat yang lain monggo sare. Nanti kalau waktu subuh masuk, saya bangunkan. Wong Rasulullah tidur sambil berdiri itu takut kehilangan subuh, khawatir kebablasan. Lah mergo ana jaminan teko Bilal, ya udah baik Bilal kalau gitu aku tidur. Sahabat-sahabat yang lain tidur. Bilal yang berjaga ya. Siap ya Rasulullah. Nanti kalau masuk waktu subuh bangunin ya. Siap ya Rasulullah. Tidurlah Rasulullah dan sahabat-sahabat yang lain. Semuanya lelap dalam tidurnya. Bilal berjaga. Lah kok menjelang subuh Bilal iso sentuk kalih nyekeli pedang turu ambek ngadek kelenger Bilal. Dan seumur hidup Bilal enggak pernah seperti itu. Memang disetting ngono karo Gusti Allah supaya bisa nggo contoh dan dadi syariat kanggo umate. Bilal turu. Masuk waktu subuh ndak ada satupun yang terbangun. Kanjeng Nabi dan semua sahabat termasuk Bilal lelap dalam tidurnya. Sampai waktu subuh habis enggak ada yang terbangun. Sehingga matahari bermeletek. Ayo meletek apa bahasa Indonesiane? Terbit metu kok kuwi. Matahari bermeletek. Wis to wis manut. Terkena sinar matahari. Wa awwalu man istayqadha Abu Bakar Siddiq. Orang yang pertama kali ngelilir terbangun adalah Abu Bakar Siddiq. Kaget Abu Bakar Siddiq. Duh, Kanjeng Nabi jesare, sahabat-sahabat yang lain tidur semua. Sayyidina Abu Bakar mau membangunkan Rasulullah niku sungkan, enggak berani. Akhirnya Abu Bakar Siddiq membaca takbir dengan keras. Allahu Akbar. Kaget Kanjeng Nabi. Wong Abu Bakar sare ten sandinge Kanjeng Nabi. Abu Bakar Siddiq mau takbir buanter, Kanjeng Nabi kaget, wungu. Begitu wungu, astaghfirullahaladzim. Aina Bilal, aina Bilal. Di Bilal, Bilal. Untuk melek kaget. Wonten dawuh Kanjeng Nabi, "Ma wa'adtani ya Bilal?" Mana janjimu ke aku tadi katanya mau bangunin subuh? Ngapunten Kanjeng Nabi, kula kelenger Kanjeng Nabi. Seumur hidup saya enggak pernah mengalami kejadian seperti ini. Ya wes, Abu Bakar, bangunin sahabat yang lain. Fa'adzin ya Bilal. Bilal, kamu azan. Azan subuh kira-kira 7:30. Ini azan subuh paling siang dalam sejarah Islam. Kemudian sahabat yang lain dibangunin, wudu, sholat subuh berjamaah. Rasulullah bersama para sahabat mengerjakan sholat subuh berjamaah
qarinan lillahi ta'ala. Boleh seperti itu, boleh dengan syarat satu, karipannya kolektif. Semua karipan turu kabeh sebelum subuh. Masuk waktu subuh, satu pun gak ada yang melek. Kalau udah masuk waktu subuh, kok ono sing lilir siji, melek siji, lah kok turuneh, sing dosa gede ya wong kuwi. Yang kedua, karipane mboten maksiat. Niku karipane lak mantun perang, kaya kiai karipane bar ceramah. Lah nek karipanmu bar ajep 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 subuhe kerenan yo digedhiki karo malaikat. Ngono lho Bu. Paham ora ngene iki sampean. Lah iku dadi syariat. Malah sitok maneh. Lho iki engko bagi-bagi sarung mboten? Lho kula niki ngalah lho kula niki. Malah Kanjeng Nabi niku nggih nate lali. Lho mosok Nabi kok lali? Para ulama sepakat. Nabi bisa lupa urusan perbuatan, tapi enggak mungkin lupa dalam hal ucapan. Kalau dalam hal ucapan, perkataan, dawuh enggak mungkin lupa. Tapi kalau dalam soal perbuatan bisa jadi lupa. Karena memang disetting seperti itu sama Allah supaya kenonggo contoh umate. Ngono lho Bu. Sehingga ditampakkan sifat basyariahnya, ditampakkan sifat manusianya supaya gampang dicontoh. Halo. Kanjeng Nabi yo nikah, gadah garwa, gadah putra putri supaya kena dicontoh wong cepogo. Bagaimana membina keluarga bahagia? Contohlah keluargane Kanjeng Nabi. Kados Nabi Isa niku sifat basyariae enggak begitu nampak. Mulane Nabi Isa angel arep dicontoh. Membina keluarga bahagia, contohlah Nabi Isa. Ora iso lha piye carane wong Nabi Isa ora rabi? Halo? Nabi Isa kan ora rabi. Lo nyontoh keluarga bahagia kok kon nyontoh Nabi Isa? Wong Nabi Isa ora tau dicelathu bojo. Lah nyontoh piye? Lah ana wong nganggep nek ora rabi ki ajarane Nabi Isa. Terus dekne melu-melu ora rabi. Lah niku nek cara kula mubazir. Wong diparingi alat kok nganggur. Mosok menggo nguyah, nguyuh tok. Panas, Bro. Loh, kula niki Pak, umpama syaratte dadi mubalig penceramah itu gak oleh rabi, aku milih brai. Ora dadi penceramah gak ya wis, wong rabi ki mengandung vitamin kok. Halo? Lanjut mboten? Nabi Isa ki ora kena dicontoh, kok angel dicontoh. Mergo kadang sifat menungsone ora ketok. Lah Nabi Isa ki nek butuh apa-apa, nutuk langsung metu kok. Misale butuh rawon, nutuk meja, glodak rawon, metu rawone. Nabi Isa ngono. Pengen panganan teko langit, Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama, glodak mudun panganan teko langit, le nyontoh pripun. Lah nek Kanjeng Nabi butuh daharan, kerja. Iso dicontoh. Nabi Isa wong lahir wae ora duwe bapak kok. Piye le nyontoh? Kan ibuke Nabi Isa Siti Maryam enggak pernah disentuh laki-laki, siapapun seorang pun, tapi hamil dan punya anak. Isa Al-Masih. Lho le nyontoh piye? Dadak ana perawan cepogo meteng terus nglairke ora ana bapake. Bareng dituntut ditutuh, aku kan itibak Siti Maryam. Kuwi perawane dan kuwi jelas ana bapake ning bapake ora tanggung jawab. Lah nek Kanjeng Nabi kan ana ibune ana bapake. Kanjeng Nabi lahir keadaan yatim. Iso dicontoh, saiki kathah bocah yatim nek wulan Muharram kae akeh santunan yatim nggih napa nggih? Kuwi bocah yatim dikumpulke, diunggahke panggung, diparingi bingkisan, diparingi duit, diparingi wah seneng-seneng bocah yatim. Nanti ana bocah cilik nang ngisor panggung di bangku ibune, iso ngomong karo ibune, "Bu, aku kapan yatim, Bu?" "Aku ora dipanggil, Bu." Jare ibune, "Aku ya wis suwe kok pengen kono ngomong ke bapakmu kono."
Mula Kanjeng Nabi disetting tau lali rakaat salat zuhur waktu niku. Jamaah salat zuhur ten masjid Kanjeng Nabi ngimami. Pun sinten gene baris ngarep niku sahabat sing utama, akabiru sahabat, sahabat sing pinter-pinter manggon ngarep, sing ra patek pinter manggon nguri. Mula sampai saiki dadi budaya. Acara apa wae sing pinter-pinter mesti nggone didheweke VIP. Sampai saiki sing pinter-pinter yo manggon panggung. Ha, sing goblok-goblok yo nglempoh-nglempoh ngono kuwi. Pangapunten, pangapunten. Lah ten mburi niku ana sing ora pati pinter termasuk salah satunya Dzulyaden. Mulane titenono to, wong bodho senengane nyelempit-nyelempit manggon guru. Ra trimo yo bene yo. Pun ngimami salat zuhur angsal rong rakaat. Kanjeng Nabi salam didamel lali kalih Gusti Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Ih sahabat-sahabat tiyane mendel orang ngelingke. Lek cara wong cepoga lak langsung subhanallah. Niate zikir karo ngelingke imam. Lek padahal ngarep iki Abu Bakar Siddiq, Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib, Sa'ad bin Abi Waqqas, Abdurrahman bin Auf, Zubair bin Awam. Sahabat sing top-top niku mendel. Lho ngopo kok orang ngelingke? Satu, sungkan. Kok sungkan? Soale wong pinter. Wong pinter ki isin. Nek wong goblok kan ora patek duwe isin. Lho iki sifat wong pinter ki mbok najan disuguhi panganan model kotakan ngene iki utuh Bu ora dipangan padahal asline pengen. Ora percaya nun sewu, ngene Pak Camat. Lah utuh ngene Pak Camat iki. Lho utuh. Padahal asline yo pengen. Ning ngopo kok mboten didahar? Isin wong pinter. Coba ngene iki kok diuncalke nang kono. Entek sak bungkus-bungkuse. Dadi wong gobloke ora patek duwe isin. Monggo Pak Camat. Le, wong pinter ki sifate isinan. Kaya aku disuguhi semene kae, ya isin. Ngono lho. Yang kedua, mergo wong pinter mikir arep ngelingke piye. Kok dielengke Kanjeng Nabi dielengke. Soalnya sahabat-sahabat sing pinter ku mikire ngene. Jangan-jangan ini sekarang salat duhur sedang direvisi. Ada perubahan. Tadinya 4 rakaat sekarang tinggal 2 rakaat. Soalnya revisi itu pernah terjadi, revisi arah kiblat. Dan itu juga ketika salat sedang berlangsung. Awalnya kiblatnya salat itu menghadap Masjidil Aqsa, Baitul Maqdis, Palestina. Ketika sholat sedang berlangsung, malaikat Jibril turun bawa perintah wahyu, fawalli wajhaka syatrul masjidil haram. Langsung balik kanan, gerak. Arahnya sholat kiblat berubah ke Ka'bah Masjidil Haram. Dan masjid itu sekarang bernama Masjid Qiblatain. Diberi nama Masjid Qiblatain, masjid dengan 2 kiblat. Masjid yang dijadikan sholat Rasulullah ketika turun wahyu perubahan arah kiblat. Kula dongaaken sedaya jamaah mugi-mugi saged mriko. Mriko nondi wong tangan kurono? Kok iso mbok amini iki lho. Muga-muga saged tindak umroh. Kula lek ndongake sakniki umroh mawon, nek haji rasane abot. Soalnya haji sekarang ada syarat paling sulit. Paling berat bukan biaya, bukan duit. Syarat terberatnya adalah as-sabru bil antri. Lah ngantrine lo 40 tahun jajal. Lho ya selak mati tenan. Nek umroh kan luweh masuk akal sampean. Ono iso berangkat haji langsung cepet iku nek plus antrine ya sik 7 tahun. Lek plus langsung berangkat tapi mahal, 700 juta misale. Lek potongamu eman. Oh, sing ngono kuwi, asline ya enggak ada tanahmu dolen. Halo? Halo? Dilanjut boten? Sahabat yang di depan yang pinter-pinter ini diam. Lah, dari belakang Dzulyaden, iki sing ra patek pinter, bengok. Ya Muhammad, anasita am usiratis shalah. Hei Nabi Muhammad, sampean lali apa piye? Apa saiki salat ki diringkes?
Mulane wong goblok iki senengane bengok-bengok. Lho, kae contone kan. Wis to titenono acara apa wae ten pundi wae. Wong goblok iki senengane bengok-bengok, bengok-bengok. Wah, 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 wah. Ngombe, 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 ngombe. Wong aku arep ngombe degan yo, ngombe, ngombe. Mesti wong goblok. Lah sing pinter no sanding kuwi ikit mang meneng. No komen ora ana suarane. Sing bengok-bengok iki sing goblok-goblok ngono kuwi. Sing pinter-pinter nang dhuwurku iki ket mau meneng soal sadar ora nyumbang. Ayo Pak Camat yang ora trimo ben kondur ya bene mule. Wong pancene ya ora nyumbang tenang kok. Halo? Kanjeng Nabi rumangsa mboten lali, rumangsa mboten ada perubahan. Mana sih dua makus syuratis sholat? Aku ora lali, sholat ya ora diringkes kok tetep. Wong goblok ini dijelasno kan ora trimo apa maneh dekne rumangsa bener. Metenteng, wallahi sholaita dzuhur rakaataini. Demi Allah, sampean iki mang sholat dzuhur mung rong rakaat, ora percaya tekoke wong-wong to. Akhirnya Kanjeng Nabi ragu. Wong iki kok oleh metenteng. Apa aku keliru tenan apa aku lali? Rasulullah memandang sahabat-sahabat yang pinter yang di depan. Dipandangnya wajah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Lah kok Sayyidina Abu Bakar Siddiq manggut toh. Sayyidina Umar yo mantuk. Semuanya. Yakinlah Rasulullah bahwa beliau lupa. Apa yang dilakukan? Berdiri lagi beliau hadap kiblat. Allahu Akbar. Nambah dua rakaat. Niki akhirnya dadi syariat. Saman kok lali rokaate sholat, carane ngono kuwi, ora usah baleni meneh. Kurang loro, yo kali Allahu Akbar nambahi loro. Kurang siji yo kari tangi Allahu Akbar nambahi siji. Sing penting elenge bar lali ki ora suwe-suwe. Ngono Pak, engko wis bar ke warung, bar ngising. Paham nggih? Yang kedua, kenapa Rasulullah dijadikan teladan? Sebab Rasulullah itu kebaikannya komplit, multidimensi. Sehingga bisa dicontoh oleh siapapun, profesi apapun, status sosialnya apapun, bisa menjadikan contoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku petani, yo iso Kanjeng Nabi yo bercocok tanam. Mulane lek pengen dadi petani sing apik, contoh Kanjeng Nabi. Rasulullah bisa jadi contoh bagi petani. Aku pedagang, oh Rasulullah pedagang ulung, umur 12 tahun aja dagangnya udah lintas negara sampai Syria. Pedagang sing apik nyonto Kanjeng Nabi. Ayo apa meneh? Aku guru, le Kanjeng Nabi ya guru. Innama bu'istu mualliman. Aku diutus untuk mengajar, jadi guru Kanjeng Nabi ya mulang. Mulane guru nek pengen apik bener nyonto Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ki iso dadi contone petani, pedagang, guru. Aku pegawai, aku pejabat. Loh Rasulullah ya pejabat, pemimpin tertinggi. Maka pejabat yang baik, birokrat yang baik, contoh Kanjeng Nabi sebagai pejabat. Ngono Pak Camat, Pak Lurah Barang. Aku politisi, loh Kanjeng Nabi politisi ulung, ahli strategi, ahli politik. Aku pendakwah, penceramah. Loh Kanjeng Nabi ya pendakwah, tukang khutbah. Sopo wae iso nyonto Kanjeng Nabi. Aku polisi, Kanjeng Nabi yang militer Pak Kapolsek. 27 kali peperangan Rasulullah terjun langsung ke medan perang dan berada di garda terdepan. Rasulullah jenderal di medan perang. Mulanya militer yang baik, tentara, polisi yang baik, contohlah Rasulullah. Lo Kanjeng Nabi mimpin langsung perang ping 27. Lagi kok moro-moro dadi Kapolsek lo tau perang ping piro? Enak moro-moro AKP untuk bayaran atau perang. Halo, halo. Aku kepala rumah tangga. Lo Kanjeng Nabi kan yo kepala rumah tangga. Komplit Kanjeng Nabi bisa dicontoh oleh siapapun. Dan hebatnya lagi. Ka'annahu wa huwa fardun fi jalalatihi. في عسكر حين تلقاه وفي حاشامي يا رب بل واغفر لنا
هو الحبيب الذي لكل هول مولاي صلي على حبيبك خير الخلق. اللهم صل على محمد. Rasulullah itu dalam keadaan sendiri, kehebatannya sama dengan di tengah-tengah pasukan perang. Kapanpun Rasulullah hebat, dimanapun Rasulullah hebat, dalam situasi bagaimanapun Rasulullah hebat. Sendirian hebat, di tengah-tengah keluarga hebat, di tengah sahabat-sahabatnya hebat, di tempat kerja Rasulullah hebat, sedang tidur hebat, sedang makan hebat, sedang apapun Rasulullah hebat. Kalau kita kan kadang-kadang hebat tapi lokal, dan dalam waktu-waktu tertentu saja hebatnya kita, temporer. Di satu tempat hebat tapi di tempat lain loyo. Pak Kapolsek di depan anggotanya hebat tapi di depan istrinya. Kan kalau kita hebatnya temporer, sekali-kali tok hebatnya. Mungkin di tengah-tengah keluarga hebat, tapi di tengah-tengah masyarakat remek, gak ada hebatnya sama sekali. Ngono lho. Aku yakin Pak Kapolsek lek nunggone Mapolsek, nunggone anggotane hebat, kamu sana, ngono. Tapi ning omah ning ngarepe bojone sapa ngomong wedi? Halo? Paham mboten? Nah, aku ibu nomor telu. Kenapa Rasulullah dijadikan contoh? Sebab Kanjeng Nabi niku ucapannya adalah perbuatannya, perkataannya adalah tindakannya, lesannya adalah hatinya. Satunya kata dan perbuatan. Apa yang dikatakan dilakukan. Kalau kita kan enggak terlalu banyak dusta di antara kita. Lain di bibir. Kanjeng Nabi ku nek merintah sedekah, Kanjeng Nabi paling ahli sedekah. Rasulullah enggak pernah punya duit, nginep semalam aja enggak pernah. Sebelum matahari terbenam, semua duitnya sudah disedekahkan. Rasulullah mau tidur, kok inget masih ada duit, enggak bisa tidur. Arep turu kok kelingan jendhe duit, ra iso turu. Padha karo wong cepogo, bapak-bapak kuwi, arep turu kok kelingan ra duwe duit. Ra iso turu soalnya siap-siap sesuk dicelathuh bojo. Halo? Ya Allah. Nek kita kan enggak pinter le narik urunan, tapi ndekne dhewe ra melu urun. Wonten mboten sing ngoten niku? Ana ki wonge dadi panitia kok. Lho Kanjeng Nabi ajak-ajak rukun. Rasulullah rukun karo sapa wae? Bukan hanya dengan yang seakidah, dengan yang beda agama Rasulullah rukun. Ana tanggane wong Yahudi kok lara, dituweni kali Kanjeng Nabi, dijenguk gawake jajan. Walaupun orang itu memusuhi Kanjeng Nabi, ayo sampean cobi, ana wong gek ngilok-ngilokke sampean, ngelek-ngelek sampean, terus wonge gering. Sampean tiliki apa mboten? Modar ya wis ngono. Diterusno apa ora iki? Masya Allah, kita itu kadang-kadang persoalan beda, beda sedikit aja udah enggak gelem rukun. Ngapunten. Kadang-kadang mung beda pilihan calon kepala desa ngono kuwi lho, karo tanggane ora rukun. Wonten apa mboten? Wonge teko? Lungguhe nang ngisor apa nang panggung? Nang panggung? Wonge nganggo celana apa sarung? Sarung, berarti Pak Kapolsek aman, Pak Camat ada kemungkinan berarti. Nganggo sarung kok. Lho, ya kok wonge bodoh, kadang wonge lo pinter. Lho meng gara-gara beda pilihan calon bupati lho iso ora rukun karo tanggane, ora rukun karo keluargane. Wonten apa mboten? Wonge pinter lho ya, wonten apa mboten? Wonge ya teko. Manggone nang ngisor apa nang panggung? Nganggo celana apa sarung? Bajune lengan pendek apa panjang? Pecine warna putih apa ireng? Wonge lungguh apa ngadeg? Ora ono kok sing ngadeg aku tok kok. Maksudnya aku ngono. Ya wis matur suwun, heeh.
Yang ngono kuwi jajan. Mak gayane ngajak-ngajak rukun dene dhewe ora rukun. Lek Kanjeng Nabi, ana awwalu fa'ilin ala ma amartukum bih. Aku adalah pelaku pertama dari semua yang aku perintahkan kepada kalian. Kalau aku memerintahkan sesuatu kepada kalian, aku yang mengerjakan pertama kali. Ngono Kanjeng Nabi. Saiki ora, ayo rukun dhek dhewe ora rukun. Ana wong ceramah gile menggebu-gebu rong jam lebih. Aja ngrasani elek-elek tangga, elek-elek sedulur. Ngetu dalil Qur'ane, ayu hibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitam fakaritumu. Wong ngrasani kuwi padha karo mangan batange sedulure sing dirasani. Seksone gede, jangankan di akhirat, ning donya wae tukang ngrasani kuwi uripe rekoso. Contone kaya tanggoku, lho malah ndekne ngrasani tanggane. Lho Kanjeng Nabi niku nek merintah salat tahajud, Rasulullah enggak pernah meninggalkan tahajud. Bahkan tahajud bagi Rasulullah niku wajib. Lah nek wong saiki, ayo do tahajud metu dalile, tapi sing ceramah dhewe ra tau tahajud. Wonten apa mboten? Wonge ya teko. Tukang ceramah wonge ya teko. Endi wonge? Anyel aku. Lah sing kudu diconto napane? Akhlake, Bu. Allah muji Kanjeng Nabi niku babakan akhlak. Wa innaka la'ala khuluqin 'adzim. Sungguh engkau Muhammad berada pada budi pekerti yang agung. Kanjeng Nabi yang memproklamirkan diri, innama bu'istu li utammima makarimal akhlak. Aku iki diutus kanggo nyempurnane akhlak-akhlak sing sempurna. Lah pun saiki wis jam 12. Sarung ya wis sik saiki sing ketiban seng mau maju salah satu. Ya wis loro wae iki loro sik. Temen jenengan termasuk sing ketiban. Kok iso loro sik? Sing kono ya sing kono ya penting. Kalih nek aku ngomong kalih ya kalih. Aku ngomong kalih ya kalih. Ngapunten kalih. Yang lain mundur. Yang lain mundur. Mangke sing sebelah mriku kan ya kepingin, nggih Bu nggih. Lho ngono. Ayo jenengan riyen pundi? Ayo parengke sahabat, parengke ibu Ayo Bu, lah radi mriku. Salam riyen datang jamaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepa- Ibu asmanipun sinten? Bu Asri. Bu Asri dalemipun Ambarawa. Oh, Ambarawa. Ambarawa niku nderek Semarang to? Kabupaten Semarang. Kabupaten Semarang. Kok pirsa lek temen iki wonten pengajian? Dipun undangi saking Ibu Khoyimah. Ibu Khoyimah niku sinten? Oh, tuan rumah. Oh, Khoyimah, panjenengan berarti undangan. Pasti keluarga napa rencang? Kalian Bapak. Oh, kalian Bapak. Masyaallah. Meri tindak mriki kali sinten, Ibu? Kalian Bapak nitih motor. Oh, kalian Bapak nitih motor saking Ambarawa. Rawuh mriki. Rawuh mriki jam pinten? Jam 8. Jam 8. Masyaallah. Estu jenengan wau termasuk sing kejatuhan tenda niku mau. Kejatuhan seng. Nggih. Napane sing kejatuhan? Ngindar kok iki. Pripun? Ngindar. Menghindar berarti ora kejatuhan. Ya mboten kejatuhan ya ora masa maju to. Nggih. Dalem. Niku ya ora parung to. Lah, oh sakjane kejatuhan tapi jenengan menghindar. Iya. Terus sing pas kejatuhan ada enggak? Enggak ada. Di belakang. Oh, di belakang. Ya wis enggak apa-apa wis. Kan tapi jenengan termasuk yang di lokasi situ. Iya. Jenengan taunya ada sing yang jatuh? Ada angin wes. Heeh, ada angin wes terus Korek terus. Salah. Itunya jatuh. Terus jenengan menghindari pripun menghindari? Lari. Oh, lari itu tadi jeneng wis pengalaman berarti. Pengalaman melarikan diri dari suami. Mboten-mboten, alhamdulillah. Mboten wonten korbane to niki wau? Mboten wonten sing terluka to? Alhamdulillah ya Allah. Kula nggih sempat deg niku wau, Bu. Hah? Dalam? Oh, satu yang luka, tapi enggak parah toh.
biasa nggih mboten napa-napa, mbon. Tiange pun mantuk aman didongake insyaallah mboten enten napa-napa kok. Mboten napa-napa nggih, mbon. Karena jenengan termasuk salah satu korban selamat. Mboten wau termasuk anu pas kalau wau apa nek ndrodhok napa mboten jenengan. Nggih deg-degan to, Ji. Deg-degan nggih. Kuwatire pripun? Oh, kuatirnya kejat tuan ngoten mawon. Putrane pinten? 6. Alas. Wis sawangane ngono kok ya manaan. Putrane 6 nggih, alhamdulillah. Nuh, enak lho putrane kathah niku. Setengah losen, aku ya kepingin ngono ku sik dereng diparingi kalih Gusti Allah. Ya Allah, enake putrane 6. Sing alit pun ageng. Sing ageng dados salit. Ya Allah ya Karim. Pon sakniki kula nyuwun jenengan sebutaken tiga mawon asmane garwane Kanjeng Nabi. Siti Aisyah. Ayo. Siti Aisyah. Terus Siti Khadijah. Siti Khadijah, ayo setunggal meleh. Siti Fatimah. Oh, putrine niku. Garwane kok, ayo Siti Aisyah, Siti Khadijah, terus Zainab. Ah, Siti Zainab, ya wes, gak apa-apa. Sarung, di time. Nah, niki sarungnya cap apa, Bu? Sarungnya cap mangga. Sarungnya apa, Hamzah? Anwar Hamzah. Kok iso Hamzah ya, Lek? Anzah. Anzah. Ku singkatannya Anwar Zahid. Apa Hamzah, jero? Sarungnya dipakai, mangganya dimakan. Oh, dimakan. Sak pelok-peloknya. Ayo tirune aku. Sarung mangga. Sarung mangga. Sarungnya dibuka. Sarungnya dibuka. Mangganya nampak. Mangganya nampak. Ah, wes. Matur suwun. Sedaya kemawon, Pak Camat, Pak Kapolsek, sedaya jajaranipun. Pak Yai Hamzah. Yes, jenengku saiki dadi Hamzah. Abah Hamzah. Abah Anza. Nama aku itu Anwar Zahid disingkat Anza. Itu juga jamaah itu, heh? Ya ora terima ngebleng ya oon berarti ngono kuwi. Wong ngapalke ngono wae kok e. Wong kari misale bojone sampean jenenge sapa bojone sampean? DJ Jumari. Sinten? DJ Jumari. DJ asmane garwane pinten? Muhammad. Muhammad Adik Jumari. Piye piye? Muhammad Adik Jumari. Adik Hadik. Hadik Jumari. Jumari lah disingkat Haju ngono jenenge berarti. Niki sing ngarani asline ya kawitane ya jamaah niku. Apa Hamzah Banse? Ngono. Nih nih tak paringi sarung sik-sik. Nun sewu kula tak. Apa kok Pak Bondan disapa ngopo? Napa? Ketua jamaah. Oh, ketua jamaah mriki. Jenengan nderek anggota jamaah. Nggih, Mas Kito. Oh, ngoten. Yo njaluk sangu kuwi wae. Dua sekalian piye maksudnya? Ya jenengan urung tak tekoki kok. Buat suami saya, Ji. Oh, iya. Terima kasih. Pokoknya sangune ten lebete niku. Paring ke ibu es tunggale. Salam riyen, yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Nama saya Wahyuni. Bu Wahyuni. Iya. Jenengan nggih keceblokan niku mau. Insyaallah mboten. Terus? Tapi ada di area situ. Oh, ada di area situ. Jenengan nggih melarikan diri. Boten nggih. Heh? Sekedhik. Oh, sekedhik. Pas glondang njenengan ten apane seng? Di bawahnya. Oh, di bawahnya. Berarti senge senge ceblok ning lemah njenengan di bawah lemah. Di atas. Di atas, nggih. Daleme pundi? Tumang Tegal Rejo RT 6. Mriki. Deket nggih, deket mriki. Tindak mriki kalih sinten Ibu Wahyuni? Iya, Mbak. Kebetulan single parent.
Lah, suaminya? Suaminya menikah lagi udah lama. Ya kak, kadang-kadang nanti dicariin jodoh sama Abah Hamzah kan gak apa-apa. Umpami tak jodohnya kali Pak Camat pribon. Oh ketinggian, berarti Pak Lurah. Pak Lurah tetangga saya. Ya kan gak apa-apa. Rumahnya deket nanti dilabrak sama ibu. Ono ael, ini api-apian kan nyobot nopo-nopo. Tepang jenengan kali Pak Lurah. Alhamdulillah. Satu desa sama Pak Lurah. Satu RT. Satu RT? Iya. Asmane Pak Lurah sinten? Pak Mawardi. Sinten? Bapak Mawardi. Bapak Mawardi. Sian jenengan milih Pak Lurah niki napa mboten? Alhamdulillah milih. Sampun pinten periode dados kepala desa? Kalau bisa 3 periode. Oh, kalau bisa 3 periode. Masya Allah. Kayak menurut jenengan kepemimpinannya Pak Lurah ten desa mriki pripun? Ya, alhamdulillah bagus. Bagus nggih. Ya. Buktinya terpilih lagi periode kedua itu kan bukti bahwa Pak Lurah dicintai sama masyarakat. Ya. Nah, harapan ke depan, harapan jenengan ke depan Pak Lurah niki pripun? Ya, harapan saya ke depan bisa jadi menyalon lagi kalau izinkan. Nah, berarti jenengan kepinginnya 3 periode. Sering dibantu juga. Oh ternyata penyayang janda toh Pak Lurah itu. Oh ya wes. Penyayang janda tapi ya ada bantuan lah gitu. Oh jenengan juga sering dibantu juga sama Pak Lurah. Ya. Alhamdulillah. Dongake Pak Lurah di dongake. Ya mudah-mudahan Pak Lurah sehat selalu. Tambah lancar rezekinya. Ya Allah. Pak Lurah duit Pak Lurah. Satu sewu Pak Lurah. Lah wong sing disanjung-sanjung Pak Lurah kok ngene. Abah juga. Ngene Pak Lurah. 500.000. Allah. Ya kan janda. Iki teko Pak Lurah. Ya, alhamdulillah. Ya, kok nek enggak karena kan aku janda 500.000 iso-iso engko sing ora janda iki bojone tekan omah dipateni engko. Lha kok nggih pun iki dari Pak Lurah. Dah. Sama tak paringi sarung. Ayo gendang sampean saiki selawatan. Selawat apa nggih? Tak karepe. Pokoke selawatan. Kan Maulid Nabi sak niki. Ayo selawat. Iku wis salim ala tok Sayyidina Sulana Muhammadin. Adadama fi yumilahi salatan daimatan bidawamin mulkilahi. Nah iso ngono kok tombo ati malah tombo ati iku ana perkarane. 5 perkarane. Terus kaping pisan Al-Qur'an sak maknane. Kaping pindho ngilakonana. Kaping telu Pak Lurah soleh napa mboten? Soleh. Ya kumpulana kono. Dadi dikongkon ngumpuli wong-wong sing soleh ben katut kecipratan soleh. Amin. Ampun. Ya wis tak tambahi. 500 alhamdulillah. Oh. Kangen bayar utang, Bah. Lho sing utang sampean kok sing bayari aku ki lho. Oh, sudah kok maksa. Sekali-sekali mumpung ketemu. Yes, tambah gini Pak Lurah, separo 250. Yes, lho iki lho 250, rasah rewel. Iki wis kena nggo tuku beras. Ya alhamdulillah. Iya. Sarunge cap apa? Sarung cap mangga. Ayo kata-kata sik, sarung mangga. Ayo. Sarung cap mangga, sarungnya Abah Hamzah.
Terus? Sarungnya dibuka Isis. Ya, ya, ya. Sarungnya dibuka Isis. Sing Isis apa nih? Isine sarung. Sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Sarungnya dibuka Isis. Jajal Pak Lurah, praktekno Pak Lurah. Ini sarungnya Pak Lurah ya sarung mangga kok bodoh karonggonku kok coba dibuka Isis napa mboten. Niki banjur sahabat tolong aturke ten ibune nggih. Lah ayo saiki sing sebelah sana. Nggih sami-sami Bu Wahyuni nggih. Ayo saiki sing sebelah kene sing kepanasan, sing kepanasan. Ya kamu anak-anak enggak apa-apa anak-anak itu yang merah. Ayo. Di situ aja enggak apa-apa. Mic-nya mic kemawon diparingke. Ayo salam Nak, salam Nak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Nafa. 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 Lengkapnya? Muhammad Rafael Anajem. Lululululul. Pelan-pelan. Muhammad Rafael. Muhammad Rafael Anajem. Anajem. Muhammad Rafael An-Najm. Oh, bocah saiki lo jenenge ngono Pak Lurah. Mbae padahal jenenge Karto. Putu Muhammad Rafael An-Najm, panggilannya Rafael. Rafa. Rafa. Rumahmu mana? Klaten. Klaten. Asli Jepara. Asli Jepara. Terus pindah ke Klaten. Pindah ke Klaten. Kenapa pindah ke Klaten? Bapak pun cedo. Oh, berarti sing Jeporo bapaknya. Yang Jeporo bapaknya, yang Klaten itu ibunya. Sekarang kembali ke rumah ibunya di Klaten. Ya Allah sabar ya Nak. Bapaknya situ sampun lama. Mboten. 19 Juli. 19 Juli. Baru kemarin ini berarti. Gih. Ya Allah. Teles sih sean. Kamu saudaranya berapa Nak? Kaleh. Kamu sama kakak apa sama adik? Kakak. Oh sama kakak. Kakakmu cowok apa cewek? Oh cewek, kakakmu udah kuliah belum? Tereng. Sekolahnya? Tasih ten Jeporo. Sekolah nopo kakaknya? SMK. SMK. Tasih ten Jeporo, derek sini ten Jeporo kakaknya? Mama. Loh? Mamanya tasih ngurusi. Katanya mamanya neng Klaten. Hah? Ngurusi pindahan. Oh ngurusi pindahan. Oh. Terus kamu, kamu sendiri sekolahnya kelas berapa saat ini? Kelas 6. SD apa MI? SD. Berarti tahun ini mau lulus loh. Terus nanti kamu melanjutkannya ke SMP apa SMA? SMP. SMP apa MTS? MTS. Mondok apa mboten? Mboten. Lulululul. Kok mboten mondok? Ngapa kok mboten mondok? Mboten. Insya Allah. Insya Allah mboten? Insya Allah mondok. Nah ngono loh. Cita-citanya pengen jadi apa coba? Ayo. Tak dongake engko. Kepingine pol. Hah? Oh, cita-citane pemain hadroh. Oh, iya, enggak apa-apa, heh. Sing yang liyane meneng aja melu jawab. Pemain hadroh idolamu sapa? Nek kamu kan pengen jadi pemain hadroh. Fikri Sadewa. Sapa? Sabilut Aubah. Oh, Fikri Sadewa idolane. Nggih. Ah, ya wis, heh. Terus kamu nanti kalau jadi pemain hadroh bagiannya ke apa kamu? Terbuka. Oh, bagiannya ke terbuka. Tapi kamu sholawatan bisa? Kaget, enak dadi vokal nek kamu bisa. Hah? Jajal saiki selawatan. Ayo, cepi. Terserah sampean mau selawat nopo. Bebas kok. Ayo. Kamu kesini sama siapa tadi? Kalih rombongan. Kalih rombongan. Karo budhe. Numpak apa, Nak? Nitih motor. Nitih motor. Bensinnya telas pinten? Mboten ngertos, mangke tak jalone Pak Camat. Bensinnya telas pinten? Mboten ngertos. Oh, mboten ngertos. Ya wis. Sampean berarti saat ini mboten sekolah. Sekolah. Lus. Libur 5 hari sekolah. Hah? 5 hari sekolah. Oh, 5 hari sekolah. Iki hari ini apa? Oh, Sabtu libur. Berarti sekolahnya 5 hari. Nggih. Oh, ya wis, tak pikir bolos. Gak oleh bolosan Nak. Mondok nanti kamu, apalagi mondok di tempatnya apa kan gratis nih mondok gak usah bayar. Apa mana yatim, gue tiap bulan insya Allah saya diparingi uang saku.
apa mana yatim. Sama mamamu sekalian mondok juga enggak apa-apa. Menengok Pak Lurah menengok. Wong dekne yo yo ngono kok mau. Ayo coba nak. Selawatan ayo coba. Ayo. Ala ya Rasulullah, Rasulullah. Rasulullah. Kamu gak boleh nakal ya sama mamanya. Bantu mama ya. Bantu mamanya. Mamanya kerjanya apa? Dereng kerja. Oh dereng ya, kamu yang pintar ya. Nanti mondok biar gak bebani. Kalau mamamu nikah lagi gimana? Hah? Boten ngertos. Kan enak kamu punya bapak baru. Kalau bapaknya jadi polisi gimana? Mau gak kamu? Seneng mana punya bapak jadi polisi sama jadi camat? Kok boten ngertos milih kamu? Misalnya kamu punya bapak jadi polisi sama jadi camat, pilih mana? Anaknya Banja. Oh, pengen jadi anaknya Banja. Ya enggak apa-apa anakku. Menunggu. Kok ya wes, tak dongakne nak jadi anak soleh ya, ngajinya yang rajin ya sayang ya. Anakku yang yatim itu udah ada 700 lebih sekarang. Yang yatim 700 lebih ikut aku di pondok. Ya nanti kamu tahun depan kalau udah lulus sekolahnya ikut ke pesantrennya Abah ya. Gak usah bayar nanti semuanya. Gak usah bayar apalagi yatim. Insya Allah tiap bulan nanti ada uang sakunya juga. Mondoknya gratis, makan gratis, kitab dikasih, seragam sekolah dikasih. Sekolah SPP juga enggak bayar, kalau yatim full enggak bayar semua. Tuh insyaallah. Ah, terus pun ya nak ya. Yang rajin ya kamu sayang. Loh sarungnya apa tapi habis sih. Ayo sarung-sarung. Ah, ya paringi. Eh, kayak ana duit kon go duit to, Din. Ayo paring ngono. Paring ngono 300. Matur suwun. Heeh. Anak yatim. Menengo cerewet kowe. Oh ya dibagi-bagi karo liyane kok ya. Loh itu lo udah dapat. Wis oleh bantu lo to. Nggih. Sami-sami sing pinter ya nak ya. Sing pinter nggih. Sing pinter. Saleh heeh. Ngajine. Semoga Abah Hanja sehat selalu. Amin. Panjang. Amin. Nggih, nanti ketemu lagi. Nggih. Mondok sudah kamu ya. Insyaallah. Heeh, wis. Pun Bapak Ibu jam 12:30. Kulo geser ke lokasi lain. Matur suwun kebersamaan panjenengan. Naoso panas-panas panjenengan ikhlas berpanas-panas. Wes muga-muga dados amalan sholihan makbulan indallah. Dadosaken maslahah manfaah lan barokah sedayanipun. Al-Fatihah.